Depok Bendungan kuwi alamate Bapak Peremat gene kinamine bakul sapi wis saben dinane sampun kondang kutha lan desane. Depok Banaran niki alamate Bapak Peremat gene kinamine bakul sapi wis saben dinane sampun kondang kutha lan desane. Kebangetan Sabenina bojo ngrusak ati Pomo mbok ya eling rikala semono udan katon riwis wanci latri tak iringan tangis sumandama yang hatiku yen anyawang nasibe anakku tak rewangi nyambut gawe esok mulai bengi saiki ne kowe teko tegel angon cati apa pancen wis nasibku yen sliramu ninggalke awakku kowe kena teko nanging ojo teko karo anakmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun tambahing pangestu ugi ngaturi rawuh dhateng dalemipun Bapa Yudi Penjahit saha